Kok cerewet ae to, sido mbok tuku ora, nek ora golek dhewe kono. Iya, tak cek sik wi. Iya kono. Lha isih mulus ngene. Sasise ya isih bako. Jadi kasman kuwi pokok apa piye to? Motor bosok kok iso ngene. Itu iya cik rapet kabeh. Tumpahannya mesti penak. Unit kuwi mesti to, Pak, kan yo dirawat tenanan. Oh, iki cekelane. Cekelane mesti penak. Yo jajal cekelo terus mbok rasane penak apa ora. Ya aku rawani demek to iki. Piye to Pak Kasman kuwi cara main ngecek kok malah jero rawan. Lah mancen iya. Oh walah, nge-review apa to Pak jane iki matane? Lah mataku iki kudu nengok enak arti bening-bening. Lah tenan to, iki mau review aku tibake. Halah, delok sithik luwi. Ora nek kelong-kelong. Lah terus karepmu piye? Loske wae wi. Karuan timbang dadi angen-angen.